Bingung ya. Wes yo. Oke. Oke, Jak. Lanjut, guys. Ayo. Iki karo ngapet, Bro. Sopo ki Barzaki? Kalah. Licin kek lah. Ojo, mungkin menengok aja tau, sikit sopo sik nyanda. Bukan, contoh-contoh. Contoh-contoh sih. Kira-kira tau ya, aku. Aku ingin tau, lele. Balas dendam kayak gue. Ya, itulah. Gak usah kamu kasih tau, kamu udah paham saya nih. Licin, licin, licin. Bersih, licin. Apa? P3G. Kutagin ku. Nganu, cing. Nganu sapu, jadi. Poe, nang. Rut! Rasakan ngerti aku ngur sportif nih. Resi, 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 resi. Resi lera mati eret eret. Yang cing? Iya lah ya. Wah lambe ini benak ini. Iya, pelek. Lambe ini. Hahaha. Sari, sari. Separuh gisir, separuh gisir. Saya dua rupanya kok. Eh, mending kita nih gini ayo. Kan ini gini lumpi suci minum kabel terus kan ini gini kabel tadi yang cekat dan main-main online jadi gini dede kita kan ngelan kita ini putar putar ya Pak Era buka ibu buka kabel buka kabel buka kabel masih isor gini dong lu kayak gini dong kasih gue terus ini kuna ya timbang kangelan kita enggak gak kocing itu tetap lain itu tata sih siapa yuk delik na dewe gak kelompok apa kene pak kelompok apa. Wis ayo. Jajo cing-cing. Gatine kan kok ape menang kok rewel. Aku nek permainan wani jelas. Menunda kemenangan kuwe cing iki. Ya. Ayo pan. Di gatune. Iki lho. Enggak dilapor celana ku ra no. Ora, aku capek. Padahal nang ndi, Yun? Saiki sing gagung, ha? Ora. Gak terima aku. Jenenge ngantuk yo. Wis. Mas Ayung, fokus sih. Mati. Oh, kau. Hei, sita-sita. Ayo, gaike. Hei, ini celana aku lho. Ayo, ayo, supportif nih. Ayo. Supportif. Karung cukup. Gak, kakak pindah, men. Kakak pindah, men. Ini lu kalau kasih gitu ya. Aku urung, Cok. Iya, Dang. Ya wes. Bisi kleru. Wes apa apa. Bagi ya. Merem-merem. Mata. Hei, saudara-saudara, kalahmu di sini. Gagi ya. Kalahmu di sini. Gagi ya. Ini nama suci siapa, Bang? Wah, mantap. Nanti gagi nyapung. Ini nama suci siapa, Bang? Ini aku gile. Aku gile terakhir. Lope. Kayak lope. Hei, gagi. Ini nama suci. Ini nama suci. Gagi ya. Eh, sayo, Vicky. Eh. Masa ini kono oleh? Tak oleh. Alah nyari. Anu lo. Licin lo, licin lo. Licin, licin aja. Enak pinggir. Aduh, ya. Ya, gitulah, begitulah. Ya, begitulah. Ojo kena kaosing. Aku kaos tak jotos. Tau, kere. Oke, iki lah bilmu rong. Bener ngomong ae lampine. Bener ngomong. Ayo. Ratakno cing cing ya. Kita ratakno dulu. Ndak. Ya ratakno rata. Rahimin. Matane iki. Wis tau, Pak. Wis tau. Urung tau. Aku urung ngono iki. Gaji. Gaji, Pak. Ayo cing. Aku lagi kerja. Semua. Nah, ya, lah, ya. Ibu dempet apa? Ini bilia di nonom. Saya pencet. Kamu. Eh, ayo. Cuy, men. Eh. Eh, apa lagi? Eh.
Ayo aku ever pay. Banteran kita lakukan. Saking. Kondik matamu le. Berarti bareng-bareng kowe. Kowe kok ngono ki lho, garis sedhi. Ngandruk dikne, ngandruk. Apa ngandruk? Ngandruk cara mono melewati batas. Nyenggol. Ayo be. Saking gede ah. Mer. Di bolongan. Hati-hati nih kena. Hati-hati. Kuwi lucing ngawur manut lho, ditabrak mripate lele. Ya jebuk kluweng ya motore langsung blek ngono. Iso iya. Iya eh. Blek ngono lho. Langsung munggah ngene. Alah kok yo omong ae cing sing bosok. Wah bosok cing. Ayir. Wes. Lambene. Iya, penerangan mae lambene. Ajak, parar ajak. Gua nek ngene, kena mandur. Mikum, Pak. Iso teko lambe iki. Ya Allah, kok keras. Gasakan iki. Fokus. Yo fokus. Ayo fokus yo bersih. Iki nang iki. Ya Allah. Wes, tenang. Alah. Tut birut. Rasane teh ngene yo. Nek iki apa aku ngono. Rasane ngene piye. Langsung iso lah. Oh, iso. Lu nyenggol iki. Apa? Ora kudu lu kok kudu ngamuk aku wae. Ayo. Oh, sare sapa engke sithik-sithik engke akeh yo lah kok. Kowe aja nganu konsentrasi yo. Kosong. Enggak. Garing nae sak. Bola de. Mas, yo. Iki cek pira menit wektune, Pak? Alah, iki menit. Terus konten penting.
aku. Rasanya ini asinnya biring. Apa? Apa gue? Ngeban. Aduh, gue mau cek ke pinggir. Aduh, gue mau cek ke pinggir. Cing cing. Untuk kena ya Allah. Ini kena ngarep kok, enak beber. Orang kena. Ngeban dulu ayo. Ika tanggal buat ini mantap. Orang roh yuk. Deknya apa-apa deh. Kenapa mau sisi piring deh? Udah lebih burung siapa ini? Ngecak lem mandor kak nggak tuh wes ini bongkar aja wes lata lah gatunya andor ikut cedak no gatunya andor kelepun andor kelepun andor sih enggak. Mana iki sapa? Loro. Gagor ora. Kowe iki nang konsentrasi. Gagor ora. Yo ora. Yo ora. Yo ya. Rasakno. Ayo warnane cok karo. Ayo. Wah campur. Campur ala. Wah, ala dirahop nanti ya. Tricil tau woi, woi, gak apa-apa, papa kara. Tricil itu mau. Cek woi. Lapi papa. Lapi sekarang. Lapi sekarang. Ini pak. Jangan gue pak. Waduh. Asana gue. Boleh dendam aku. Gagara. Hancur kan. Kalau rinci gak cune. Ya Allah. Ya keteran. Ayo. Eh, siki sapa bareng ini? Ayo. Aku wae. Iki lho, Surya. Eh, Surya iki bocoro aku kae. Yo ora, lek apa mati di wong e. Yo. Ayo. Jam aku. Dia kan udah bisa aku sarung sama-sama. Orang Mire, aku kalah jiru iki. Gak apa-apa nek nyerepet tok gak apa-apa sebentar ama Bu. Eh, rasa mulai gak aku. Ben, kapok. Ora dijal kamera mateni tak ringkus. Lah aku kamera makan mari yo. Wis ayo wis. Ayo wis, apa ada dah? Digajuni glok-glok, gajune glok. Coba ringkus mau bisa. Ora sabar. Batal coba puasa demo. Ayo barimen sapa? Eh, ayo toh. Eh, ya kau. Ayo. Ayo.
tiga orang ayo. Ayo. Wes yo lanjut. Gacune nang kono ciblok. Oh, gacune mingsor. Di. Oh, ngene yo. Hai guys. Ikan jeru iki. Ayo aja guys sembrono. Kan terus iki. Panas kabeh le. Kuwi aja. Lho lho. Seringet iki. Iki wis geger iki. Geger iki. Kalah jeru iki. Gandar mati iki. Weh. Ayo, guys sontak sendiri lho, cepet lho. Eh, gandar mati ya. Eh, anu. Wes yo, Mas Ryo. Ayo ayo ayo, langsung gecak-gecok. Gecak-gecok. Yo. Percaya lek kowe. Ngene iki untuke ngepur ya, yo ora. Lha iki kok taek. Aja ceblok-ceblok lek. Ini selaka apa, Pak? Rene licik kok taek lek. Pecep kamera mo. Merem Mas Ryo. Merem. Wah, lah patane. Enggak apa-apa orang ngebu kok, orang ngebu kok. Ganteng ya kowe. Ora cek. Keterobane dia lu, sendiri nganu. Tuh. Jeki kok nganu? Cocote ya, cocote. Kok lu urung. Ketatane dikai-kai kentan. Mingkemo. Lah, ayo men, ketoken lah. Ora-ora. Ah, wes ayo, perine kok iki. Cak. Eh. Modar kowe. Mati kowe. Masyaallah. Dendam udah kusumat. Ayo. Mati. Ayo. Mas kembel. Kopi rek, Pak. Awas. Kopi rek ya. Awas rono kape dok, rono kape, apa cerono? Kape tuh, bolongannya jenis gede nih nih, kayak mandor. Rafa enggak napin ya? Rafa tolong enggak napin, Ayo.
Mas Lawen tok. Kowe wak ndi? Alah iki. Oh, salam kowe. Ayo. Pali. Aku ngotel he. Arep suta. Salam ke mau ra gelem sekolah lagi. Terang iki. Salam kowe. Aku nek ki ndi wae ku. Ayo, ayo. Eh, kebak. Bongkai. Bongkai. Wes ra urus. Apaan? Soal keras. Ya iki. Jake malah kok taek le. Lho ora iso melek de. Ayo le. Ayo dak ono wis. Ayo bluran yo. Iya le. Iya. Oke, lagi tang